ndaramu mau kena ngopo Nala Gareng? Ayo embung aku ya ngetutke kowe mlayu banter banget kok Mir. Kula ya ngetutke bapak mlayu kok bengak-bengok ndarane kena ngopo kula dereng sempat karo Ndara. Wis digetak ana pendhita getak kula kuntal. Ndaramu kesonjo mbaya. Mbok kena ngopo lah kok dadi awake wujud watu. Dadi reca kaya ngono kae. Nggih, Pak. Iki awake dhewe tiba ning alas. Monggo alase sajae kok durung tau diambah menungso. Ya mung aku kok bingung. Jroning aku tiba ning alas nyawang karo jroning guwa iki kok guwa kok ana padang trawangan kaya ngene. Guwane padang terus, engko gek ning menungsane. Engko gek do tingku terang kicik ora. Lah dalam gua terang gawe cakepan apa jenenge? Bajing loncat. Dicek wae, Mir. Dicek piye? Tileki. Apa sing marahi padang ning jero gua kuwi? Engko ndak marahi ya nek menungso nek udu iso lho. Jimat sing murup nang jero gua malah awake dhewe bejo. Coba tak tontone kaya ngopo Nala Gareng. Wujude sandangan. Nggih, Pak. Sandangan sing disinggahke ning jero guwa. Sandangan kok gumebyar kaya ngene iki. Sapa sing wani nganggo? Wah, kula ora wani. Nek nganti malati barang lah malah cilaka. Petruk wani ora nganggo sandangan iki? Mboten, Pak. Nek goleki sing duwe malah kula ditira maling lah malah cilaka. Bagong wani ora? Wani, aku kulino kok nganggo sandangane wong. Sandangan anggone rasa kuwatir. Wani nanggung perkarane. Wani. Ayo kowe tanggung jawab, Mir. Kowe akon kok njur muni wani nanggung perkarane. Kowe ya nanggung, kowe iki wis dawuh tok njur arep lepas tangan. Nek wani sandangan iki dienggo kowe wujud apa? Oke, ning kowe sing ngakon lho iki. Aku sing ngakon. Aku melu tanggung jawab aja kuwatir. Waduh. We. Kowe ngrasake apa, Gong? Apik. Apik piye? Iki kok tanganku dadi papat iki piye? Lah rak tenan to aku wis mbedhek. Sandangan kok mawa cahya digrayang kok panas. Mulane jebul sandangan ora sandangan bain-bain. Ning pancen sandangan sing eneng dayane. Bareng tok nggo kok kowe wujud Bathara Guru, Bagong. Oh, ngilahing. Oh, ngilahing apa cah kowe ora? Bathara Guru ora gleleng iki nang aku. Kakang Semar kok Semang. Kakang Semar, Bathara Guru apa? Ulun kok dadi mapan ana kene, Kakang. Kowe nyandang kaya ngono kuwi swaramu sing alus. Niki sampun alus, Kakang. Kepareng kula minggah wonten ing kayangan, Kakang. Wo, cayar jebluk sirahe kowe. Oh, wani munggah ning kayangan barang karepe Gong kowe iki ora sembrono lho. Bathara Guru ninggal sandangan ning alas ki mesti dheweke ning jagat. Nek kowe arep munggah ning kayangan, munggah kancane, Kakang. Lho. Munggah dhewe. Resiko. Nek nganti mengko teng mriko kula ketemu Bathara Antarada malah takoni werna-werna gek suarane kaya ngene Bathara Guru kok suarane serak-serak basah. Ora mungkin to. Tak tutke aja kuwatir. Kakangmu Petruk karo Gareng ya ngetutke. Kowe rasane ndi-ndi kowe lungguh ning kayangan sak tekane Bathara Guru engko le padha arep njaluk sandangan. Mergo
nek guru ninggal sandangan ning alas ki mesti Bathara Guru duwe gawe ning jagat. Mekaten Kakang. Iya. Oke. Ra nganggo oke. Menawi tetelo mekaten Kakang Semar, kula badhe bidhal wonten ing kayangan anging Kakang kedah ngetutke kalih kula. Numpak angkutan sak belakang kula Kakang. Wis mulai nrocos cangkeme cah kae. Mulai glelenge ra jamak-jamak. Mekaten nggih Kakang, Nala Gareng nderek ulun. Nala Gareng nderek ulun. Ora caturan. Wo, tak lebokke Kawah Candra Demuka. Kowe iki ngapa ya, Wer? Gawe tratapan semeneng kantil mudhar kowe. Petruk dalem pukulun. Nah, timbali pukulun kudu ngono kuwi. Petruk dalem nderek ulun. Inggih pukulun monggo kula dherekaken. Semar. Apa? Ayo, Mar. Iki aku le mabur piye, Mar? Aku rung pesen tiket Kakang Semar. Mabur ya mengkari mabur. Niate mabur sandangane Bathara Guru kuwi digdaya. Kowe niat mabur mesti bakal mabur. Siap. Ayo Kakang Semar, kita lan ulun munggah ana ing kayangan Suralaya. Ulun lenggah dampar ana ing Selok. Apa jenenge? Selok Pamiyara. Kuwi Mogiri kowe. Kowe nek lenggah ning Selok Pamiyara sing seba ming Tusya. Selok Kandhawaru Binangun. Apa Kang? Selok Kandhawaru Binangun. Kandhawaru Binangun ora nggo M. Mbok lagi M. Heeh. Selok Kandhawaru Binangun. Ana Bale RK. Bale Martiu Kundha maneh. Ayo tak tutke men kapok Bathara Guru. Mekaten Kakang Semar. Monggo bidhal dinten menika Kakang. Iso mengendalikan mabure kok gedabikan ora karo-karuan. Ayo Mer, piye kok ora gak nututi? Iya aku kok nututi mekono Kakang. Wedian ana buta gede banget Kakang. Mah buta barang dililing. Ayo Nala Gareng monggo Pak kula dherekaken.